Munaji. Yaine Grapyak Semangat, yaine alus, lembah manah, sangat melayani kepada warga masyarakat. Wis pirsa karo Pak Munaji kowe mak. Wis malah panjenengane wis nate tindak ana ing buku Karanganyar. Syukur kunjuk ana kemurani Hyang Agung Yono. Dene palungguhan iki kowe lan ugi kanca-kanca Madangkara bisa nderek sowan silaturahim wonten ing Desa Wates Jenangan Ponorogo. Iya, dalam rangka bersih desa ya Pak. Dalam rangka bersih desa ngestokake dawuh Bapak Kepala Desa Pak Munaji. Pak Munaji yaine Grapyak Semangat, yaine alus, lembah manah, sangat melayani kepada warga masyarakat. Wis pirsa karo Pak Munaji kowe mak. Wis malah panjenengane wis nate tindak ana ing buku Karanganyar. Waton kepareng lenggah ana ing sisih kono, sisih tengen kono, golek ana kiai sing gagah gedhe dhuwur ya kuwi Pak Munaji. Gagah gedhe dhuwur tegese sing gagah kuwi cita-citane, sing dhuwur ki manggayuwe untuk memakmurkan dan memuliakan, menyejahterakan warga masyarakat Desa Wates yang tercinta. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Ya, Pak Munaji luar biasa ngene ngrangkani marang kabeh para warga masyarakat apa kersane masyarakat diwujudi watone hanjok marang kebersihan. Iya. Banjur periode yang kedua ini dalam rangka bersih desa Pak Munaji kepareng wayangan wis ping pira. Alhamdulillah lagi pisan iki kok ya. Ning muga-muga ini bukan yang terakhir namun pijakan awal ya. Sapa ngerti banjur panjenengane besok tahun ngarep lek wis purna. Ya, monggo kepala desa iki bisa 3 periode saged. Muga-muga tetep ditresnani karo para warga masyarakat ing Wates kene satemah dipercaya dening para kawula kabeh anggene nata lan ugi ngayomi saking para warga Wates. Iya, ngono ya Pak. Kaya ngono kuwi ugi matur nuwun karo Bu Lurah Bu Kades. Lan ugi ibu-ibu PKK sedaya kemawon juru lagi mboten katalungkan dhumateng panitia ingkang dipun pandhegane kaliyan Pak Susilo Budi. Pak Susilo Budi sing sore mau kepareng-pareng dawuh panjenengan dasare Kyai Budaya guru pisan ngono ya ning ngendika ya sastrane runtut sangat luar biasa. Iya, ngono ya Pak. Ugi dipun sengguyung dening Pak Care Pak Yanto. Iki hajate 2 dusun wiwit saka krajan karo gawe. Yen krajan dipandhegani karo Pak Wo Mawardi dewa dininggali saka Pak Gundaris. Ya, kaya sing diaturake ngarep mau iki swadaya per rumah ya kuwi 100.000 ditambahi donatur mligine utawa donatur utama saka Tambang Bungkus Adiguna nenggih Bapak Gundaris kalian Pak Heru Agus ditambahi APBDes lalu di sinengkuyung dening pangestunipun para sepuh adisepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng ngayomi dhumateng saking para warga masyarakat ing Wates. Iya, ngono ya Pak. Kaya ngono mau sore mau wis ana ruwatan ala kene ya sing dipandhegani karo Mbah Miskan. Iya, ngono kuwi. Ugi ana doa bersama saka ibu-ibu muslimat saka kadang-kadang Ansor malah wingi iki ana pentas karawitan di Wates sing nyatane Wates kene iki kagungan gamelan kuwi sing cacahe petang set nggih kabeh paguyuban pentas ning kene diwadahi dening paguyuban Pakoso Laras tegese Wates kejaba desane Gemah Ripah Loh Jengawi wargane guyub rukun tentang Raharjo. Desa Wates juga desa yang berbudaya yang menjunjung tinggi yawi harkat martabat bangsa melalui yawi seni budaya mriki karawitan ya Pak. Anten bener kaya mengkono Pak
Nadyanto nembe iki piniji sowan ning kene ning marang kutan upama kok nok jan panitia nyelok perangkate bergas. Aku sak kanca sowan langsung ya karo Pak Lurah langsung diponggo Pak Dalang mriki mangke menawi jahat teng mriki menawi badhe ngesakaken dandan teng mriki kamar mandi mangke teng wingking TK kata sanget Pak Dalang akeh nek limo kok pira kamar mandine nek kabeh belas nek lampune ayo mangke nek sing rubuh sitok dadi aku nguyung meni bokong tak nggih lamang ben ora lambu bukan jane lawange Pak Lurah misane. Ayo pate sing dipenggali akeh tenan kok, Bu. Lah gane ngawi kebelet uyuh tur dasare peten dedet wis tak uyuhi bae ember. Ayo. Suarane tok. Ya luar biasa iki guyon. Iki guyon kan akrab karo Kyai Wates kene yang sangat luar biasa. Wis ewoke kaya ngene, lapangan sing semene jembare nyatane tumblek-blek. Mergo pangandikane para panitia pancen Kyai Wates kene maniak ning budaya, maniak ning wayang, remen karo seni tradisi. Yo, nadyanto awake dhewe rong ate sowan rene ning biaya kene wis asring mirsani ning YouTube lan uga mirsani ning Sakti TV. Oh, kemenangan Pak Nduk, bengi awake dhewe bisa secara langsung ketemu karo warga masyarakat ing Wates sedaya kemawon. Mugi-mugi amal kesayanganipun warga masyarakat Wates dipandhegani diayomi karo Pak Kepala Desa menika dados amal jariah ingkang sae lan ugi saged dados sarana berkah tumrap sedayanipun andayane dhumateng Desa Wates wiwit ing ratri menika ngantos pungkasaning jaman wontenipun Rahayu lan Rahayu Durga Mendak Kala Sirna Yuwana Basuki pinaringan tebih saking sukar sakit lan sambikala pinaringan rezeki ingkang melimpah ruah kebak barokah lan ugi pinaringan putra ingkang soleh lan solekah tentrem lahir batin selamat dunya tekan akhir Allahumma iki akeh pamundhut ya Pak nggih gemene wektu Nduk mergo niku ya ana bintang tamune ya kuwi Mas Bareng pacitan karo Mbak Eka uget-uget iki diwaca dhisik salah siji dhisik ya Pak saking Mbak Susilo AS nah iki ya ngatur dhumateng Pidalang Cahya Utadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam yo gending podang kuning Sri Bening gending menika kula aturaken dhumateng masyarakat Desa Wates sumrambah para ingkang kepareng midharetaken wonten pundi kemawon kula suwun ingkang nembang mangke Mbak Eka uget-uget nggih ingkang ngendang nggih Mbak Eka uget-uget nggih siap mangke kula aturaken ana siji kas mulyane disusulke ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Dalang. Kula Mbah Dali Dalih RT 3 RW 1 Wates jenengan nyuwun gending eling-eling Banyumasan kalian sugih tanpa bondo. Cekap semanten Mbah salam kula Mbah Dali. Ya sendro dhisik iki diaturake eling-eling Banyumasan dhisik. Sing lembang sing dawa engko nyuwun karo Ibu Sukesi Rahayu ewadine sing kepareng beksa cara Banyumasan ya kuwi Mbak Tri Hastuti Retnawati. Apa iki? Kuwi nek joget Banyumas iku ulon apa? Ayo. Mila bekese mang bawani rumiyin langkul Banyumasan saderenge bawa sampeyan minangka wakili Waranggana lan ugi kadang-kadang pengrawit ngaturke panuwun marang sagung para panitia lan ugi warga masyarakat Wates yang tercinta. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Bapak Ibu, kula dalu niki jan remen sangat hati kula. Minangka dados seniman kesinden kula ditimbali ing warga masyarakat Wates niki marem sangat. Awit napa dalu niki ingkang mirsani kathah Pak Dalang. Nggih. Panitiane ugi grapyak semangat tur mboten cuthak. Iya. Warga menika bapak-bapak kali ibu laden among tamu pas kula teko blupoh ngoten lho. Bu Kesi monggo sedaya Bu Kesi monggo dipunjuk monggo dipundhat engko dereng lanjut nomor 12 niki sak saking buku penjenengan
sahku. Pramila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng Pak Kepala Desa, para perangkat desa, sesepuh pini sepuh, para kiai alim ulama lan ugi sedaya warga masyarakat wonten atas mriki. Dalu niki bojo kula Mas Tahyapun tadi sampun panjenengan percaya mlipur warga agung wonten atas mriki. Kula nderek ndedonga mugi-mugi warga dusun atas mriki sasampunipun ngawontenaken upacara bersih desa, desa mriki tansah ditebihaken saking bilahi. Diparingi keselamatan sedaya keluarganipun, dipun paringi murah rezekinipun, dipun paringi keselamatan donya kaping akhir. Matur suwun Pak Dalang sampun. Sampun. Banding sampun jenengan dongani yo saiki berkati dadi dong. Kaya mudin ya. Terima kasih. Kumlek-blek bukesi itu apike Kyai mirsani wayang iki kebak tata krama. Sing mirsani kepareng pinarak lenggah kuwi kakung putri iki campur, ora didewek-dewekke, ora dikelompok-kelompokne campur aduk. Ning nyatane mboten geger, mboten wonten ngerti jejegan. Itulah etika orang Jawa dalam mirsani wayang kulit. Mula Kyai bersih desa utawa syukuran apa wae, tontonan sing paling khidmat, tontonan sing paling tentrem, adem ayem adalah wayang kulit. Apa nek ing wates nadyan sak lapangan sing kepareng rawuh jenjeng permanen mboten wonten ingkang geger. Tepuk tangan keluarga masyarakat wates yang tercinta. Nggih, Ijolon Tembang. Ayo iki. Cara Banyumasan. Nggih. Siap Kang Tuti. Eling kula eling gunungane setan.
piye penyemangat. Ya 200.000. Nek ya kuwi sesuk-esuk amplopmu ya sudah 200. Ya, terima kasih Buya teman.